ning dokter to. Iya, bener. Lah iki terus jereke iki mong dokter lara apa iki mong iki. Lek dokter iki ndak lara lho. Sing lara ki aku, ngono lho. Ya iya kowe iki. Jangan kena ngomong to wong. Piye to? Ning dokter kan to. Ya, pengen dokter. Kan iki doktere kan. Ya, iki doktere. Ya terus iki jereke dokter iki mong lara apa? Lek dokter iki ndak lara lho. Lah iya aku pas kan sing lara kan iki. Heeh. Iki ndak lara kan. Tapi jereke dokter iki mong lara apa? Lho, pangkahan mulak iki mulak iki. Iya to, Sing paham tenan. Pak, aku wis mudeng. Nah, iki kan sampean. Iki dokter. Heeh. Terus jereke dokter iki mong lara apa? Lek dokter iki gak lara, sing lara iki. Ngono lho. Lah iya aku ki paham lho, Mbak. Iki kan ndak lara. Nah, Sing lara ki iki. heeh. Terus jereke dokter iki mong lara apa? Lho, pangkat lek pernet tapi takon. Jereke dokter iki lho, Mbak. Jereke dokter iki lara apa? Lek dokter iki ndak lara.